Wis ngene mulai ya. Yo. Mulai. Jenenge cangkok. Cangkok, iya ya. Cangkok sisip. Pertama digorok separuh. Digorok separuh. Baru ngono dikerik. Nah, dikerik si sorto ya, si sorto ae. Dikerik si sorto iku. Terus di ngeri anu separuh olesi karo perangsang akar lek ono yo natur steak iki natur steak iya tapi lek gak ono yo rambang rambang iki terus disekat karo anu separuh disekat iki separuh benora balik itu ini benora balik lek ono gak ngoyote iki kan gak mati ini tinggali yo mati lek diinjek kabeh ngono terus dibungkus sak enek lah plastik kresek lek penting iso gawe nali ojo cepet nek cepet biasa yo urung sampe terukus wis garing garing sampe ngoyot wis garing sekati kuis nyusut aku ingin ini ya dua setengah anu iya sekati ini gak balik ini gak disekati orang minggu ya wis balik kan. Apa tiga ini? Iki tiga i cepet kene nek kokopit ya kene tiga i kokopit sepit sing disekan opo? Kene anjing diselep, sing diselep lembut iki sing kokopit. Masih sekem ya kene nek lemah biasa gelis garing. Nek lemah ya. Lemah gelis garing burung sampai tukul wis garing. Iki mau pernah ngakari natur steak ini, nek jene. Nah, natur steak. Ya toko-toko. Oke. Kano online. Natur steak ini. Di mek sisi tok seperti media mek sisi tok gak sampe. Gak mubeng. Gak mek sisi tok. Tapi masih ada satu pun dia bersinak goglek-goglek dari cili jadi kalau ada cili dengan buah kemuk kita lain pisang kenora kok ana rek iki lina. Iki enggak medhot nyoyot ya. Oyote pedhot kabeh. Gak urip. Iki jenenge carane nyangkok sisip. Enggak goyang teman. Dirapek nih, dirapek nih. Kurang meyakinkan nih satu tambahannya.
rong bulanan iki. Sekitar rong bulan. Dadi jatuh. Eh, sampeyan. Ya, jatuh sampeyan.